Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'da al-a'yadzi billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa in astaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha ala wa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ma'asyiral muslimin jamaah syukur rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngasbindah muatan sakral sami aturaken raos syukur wonten ing sedherek Allah Subhanahu wa taala. Kadite wonten ing jam punika Allah Subhanahu wa taala tasih paring dumateng kula panjenengan sami kenikmatan iman, kenikmatan Islam, lan ugi kenikmatan kesehatan dipun tambahi nggih punika kenikmatan kesempatan. Perpaduan nikmat-nikmat punika boten wonten ingkang saged kula panjenengan sami tindakaken kanthi tepat kanthi laras kejawi nggih punika dengan bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa malih kenikmatan iman. Sampun saged ngraosaken nikmat iman, Pak Bu. Kinten-kinten nikmat iman punika kados napa? Dipun ngendikaken kalian Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, bilih ingkang naminipun nikmat iman punika kados ta'mat ta'ami, kados rasa makanan. Rasulullah nate ngendikaken zaqa ta'mal imani man radiya billahi robba wa bil islami tina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula au kama qala. Zaqa ta'mal imani bakal saged ngraosaken nikmat iman man sinten kemawon radhiya ingkang ridho billahi robba, ridho bilih Allah punika minangka Rabbipun. Rabb lho nggih, mboten sekedar sebagai Tuhan, mboten sekedar sebagai sesembahan, tapi Rabb punika ridho menawi Allah Subhanahu wa taala punika minangka pengatur, minangka pemberi rizki, minangka ingkang menapa memelihara kula panjenengan sami, minangka ingkang mengatur takdir kula panjenengan sami niku naminipun Rabb. Kathah-kathahipun tiyang punika naming sekedar memahami Pak, bilih Allah punika sekedar sebagai sesembahan, sehingga napa nggih naming teng masjid mawon mungkin menawi sampun medal saking masjid niku pun boten dados Rabb melih. Aturan Allah punika kados kesupen. Sing jenenge agama Islam ya kudu ning masjid tok. Yen wis ning masjid, wis ning nggon napa pasar menawi enten sampun teng sapi berarti ilang kabeh. Niku berarti dereng radhiya, dereng ridho Allah minangka Rabb. Tesih ngakeni Allah mawi naming sekedar sesembahan kemawon. Wabil islami dina lan ridho Islam punika minangka din. Din niku napa? Din punika mboten sekedar agami, tapi din punika aturan. Nah, aturan punika nggih aturan nalikanipun ngibadah, aturan nalikanipun nyambut damel, aturan nalikanipun bermuamalah, aturan nalikanipun kula panjenengan sami srawung dumateng tiyang sanes. Niku naminipun din.
Wa bi Muhammadin rasul nabiyya wa rasula lan rida minangka Muhammad Nabi Muhammad punika sebagai rasul utusan Allah Subhanahu wa taala yang sampun dipun paringi Allah Subhanahu wa taala risalah agama Islam supados kula sami punika tumut dumateng Rasulullah manut kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing samubarang perkawis. Zakotok mal iman punika ingkang dipun wastani menikmati keimanan. Lah mugi-mugi majelis ilmu punika dadosaken salah setunggaling wasilah kula panjenengan sami saged tansah menikmati nikmatipun iman ngoten nggih. Shalawat dan salam kita saturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan dumateng sinten kemawon ingkang tansah istiqomah wonten ing merginipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kula panjenengan sami termasuk di antara hambanipun Allah umatipun Rasulullah ingkang pikantuk syafaat wonten dinten kiamah sakmangke. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Kalau ini terakhir sampun kula aturaken nggih punika babakan ember, babakan kolah, babakan napa tempat air ngoten nggih. Terakhir kula aturaken disunahkan punika menutup setiap tempat air dengan berbagai macam penutup supados kula panjenengan saged njagi toya punika tetap suci, tetap bersih sehingga nalikanipun tinggi berwudu untuk bersuci punika saged terjaga. Saat pituripun nggih punika teng mriki dipun ngendikaken kalian Syekh Wahbah Zuhaili nggih punika babakan an-najasah. An-najasah punika menawi kula atursaken kanthi gampil nggih punika pembahasan berkaitan dengan najis. Sing najis niku napa kemawon. Supados punapa? Supados kula panjenengan sami punika saged njagi diri kula panjenengan sami, keluarga kula panjenengan sami saking barang-barang najis sehingga nalikanipun kenging barang najis punika saged ngertos oh sing niki najis berarti ora oleh dienggo salat. Oh sing niki najis berarti kudu wudu. Oh sing niki najis berarti kudu tak resiki. Piye carane ngresiki? Ya menika mungkin wonten aturan-aturanipun. Nah menika badhe kula aturaken babakan an-najasah, barang-barang najis, mengki sak sampunipun membahas berkaitan dengan barang-barang najis, punika membahas masalah cara menghilangkan najis. Terus mungkin wonten tahapan-tahapanipun piyambak. Nah menika mungkin saged dipun napa aturaken niki wonten pinten setunggal kalih wonten 7 nggih, tapi kula kinten mboten cekap niki nggih 7 niku nggih. Nggih, monggo dipun tingali. Takrifun najasah. Napa ingkang dipun wastani najis niku napa? Gampilipun nggih, sing barang najis berarti barang reget ngoten nggih, Pak. Nggih napa mboten? Nah, kata-katahipun kula panjenengan sami memahami kenapa dipun wastani barang najis punika barang sing reget kan ngoten. Padahal tidak setiap barang najis punika kotor. Kadang-kadang kula sami malah ngerti barang najis, lah kok malah mboten namung sekedar didemek Pak, dilebetne tenggen apa mulut, lebet tenggen padaran. Padahal niku barang najis. Wonten sing ngoten niku. Nah, sehingga kanthi wontenipun kula sami memahami najis niku punapa saged nebihi. Awit punapa para ulama punika ngendikaken nggih punika kula pendhetaken saking pangandikanipun Ibnu Taimiyah lan ugi Syekh Utsaimin, Syekh Shalih Ibnu Utsaimin nggih. Punika wonten salah setunggaling kaidah salah setunggaling aturan. Kaidah niku aturan, Pak. Menawi teng agami Islam niku wonten mengke wonten fikih, wonten usul fikih, lan niku mengke wonten aturan. Nggih kados menawi napa jenengan niti sepeda motor, aturanipun napa ngangge helm. Menawi napa sepeda motor berarti sing dereng light on, sing sepeda motor dereng hidup terus lampunya kedah dihidupkan. Yen mboten nggih mungkin ditilang. Amargi pun napa? Karena tidak sesuai aturan. Lah punika wonten aturan, wonten kaidah diperhentikaken kalian Ibnu Taimiyah, kullu najisin muharramul akli wa laisa kullu muharramil akli najisan. Ing artosipun nggih punika kullu najisin
saben-saben barang najis muharramal akli punika haram dimakan. Itu dipun imut. Setiap barang najis niku haram dimakan. Walaisa kullu muharramin lan boten saben-saben barang ingkang haram najisan punika najis. Menawi barang najis niku mesti haram dimakan, tapi mboten mesti barang yang haram dimakan niku najis. Kalau wangsuli meleh, sing najis niku mboten kenging didahar, tidak boleh dimakan, diminum mboten kenging. Tapi yang barang haram niku belum tentu dia itu najis. Wonten barang haram tapi suci. Suci mboten ateges kok mengke saged tinggi wudu ngoten ngoten nggih. Suci dalam arti tidak najis ngoten nggih. Ewadine kok mengke napa misalkan mengenai baju kula panjenengan nggih mboten kedah dikum 7 dina 7 wengi, dikum nganggo napa debu mboten. Nggih biasa mawon. Bahkan menawi kenging mawon masih bisa digunakan untuk sholat awit mboten najis. Dados barang najis niku mesti haram, tapi belum tentu barang haram niku najis. Lah punika trep kalian pangandikanipun Syekh Utsaimin. Ibnu Taimiyah punika ulama kula ben dangu, Syekh Utsaimin punika seorang ulama yang meninggal sekitar tahun 2000 kula men, baru-baru kemawon. Niku sami ngendikanipun nggih, pilih yang pun ngendikaken kullu haramin yakunu najisan, tiap barang haram, tidak setiap barang haram itu najis nggih. Tapi setiap yang najis itu mesti haram. Contonipun apa? Contonipun racun, Pak. Racun tikus. Niku haram napa mboten? Haram napa mboten? Berarti kenging ditebas napa mboten? Oh berarti oleh dituku wong barang haram. Lah menawi jenengan tumbas racun tikus nggih bunuh diri nggih haram. Nggih. Niku haram. Tapi menawi jenengan tumbas racun tikus dingge ngeracun tikus, niku mboten haram ngoten nggih. Lah wong pancen tugase racun tikus itu ngeracuni tikus kok ngoten ta nggih. Kados menawi kula panjenengan sami menawi bapak tani niku sing ditumbas nggih ngobati selain tinggi napa menyuburkan padi tinggi anu to nggih mematikan hama to nggih. Lah niku kan tugasipun obat untuk mematikan hama. Niku menawi sengaja membeli untuk diminum nggih haram. Tapi menawi beli untuk digunakan sebagaimana tugasnya, fungsinya punika mboten napa-napa. Racun punika haram untuk diminum manusia. Tapi mboten najis, Pak. Mboten najis. Terus racun niku haram tetapi mboten najis. Sehingga menawi misalkan kula sami nggih ampun racun lah. Baikon mawon lah, Pak. Baikon niku mboten najis. Nggih, tapi haram untuk dimakan nggih. Untuk diminum niku haram. Tapi kalau kena baju misalkan niku mboten najis. Mboten ketakon sing klambine ambune baikon kok. Nggih mboten napa-napa, tapi misalkan semprotan sing nyambut niku nggih. Namine pun napa, Pak? Kula nggih mboten nate ngangge. Sire disret ten malah numplak ngeneki klambi. Wah, ambune tapi yo wangi. Ngene nggih. Lah punika mboten kedah kok mengki wah kudu ganti klambi mboten. Karena memang dia tidak najis meskipun dia haram. Terus kaidah kalau wau setiap barang yang najis itu haram, tapi tidak setiap barang yang haram itu najis. Kasa wangsulipun kullu najisin haramun. Setiap barang najis itu mesti haram. Setiap barang najis niku mesti haram. Contonipun babi. Babi niku najis napa mboten? Najis, Pak. Niku najis tikel niku. Tumpuk undung niku. Kulitnya, bulunya, air liurnya, sedaya bagian dari babi punika haram. Enak mboten? Sedaya bagian dari babi punika najis, maka dia
haram. Nah, kaidah punika kedah kula panjenengan sami cepengi supados nalikanipun kula panjenengan panjenengan saged memahami oh kuwi barang najis berarti haram. Sehingga mboten kenging dipun konsumsi, tidak boleh untuk dimakan. Wonten melih makanan yang dicuri niku haram napa mboten? Haram, tapi najis napa mboten? Mboten najis awak. Misalkan wonten tiyang nggih gandeng arep melu pengajian rada pekewo ngoten nggih. Nah, pas petugas renek jikuk 5 kotak. Wah. 5 kotak dijikuk. Nah, niku haram napa mboten? Haram karena mengambil tanpa izin. Nah, tapi barang haram niku najis napa mboten? Mboten. Dia haram tetapi tidak najis. Ewat niku dipun wastani najis nggih najisipun najis maknawi mawon. Tiang korupsi niku barang korupsi niku haram napa mboten? Haram, tapi mboten najis. Ewadene kok mengke dipun lebetaken dengan kotak infak kok mboten mengke kotak infakipun kedah dipun kumbah niku mboten. Karena dia secara zatnya itu halal, nggih. Secara zatnya itu tidak najis meskipun untuk penggunaannya bagi orang yang mencuri itu adalah haram. Wonten melih khamr, ciu, cimeng niku haram napa mboten? Haram. Tapi najis napa mboten, Pak? Nah, niku wonten perbedaan pendapat saking para ulama, tapi pendapat yang paling kuat ya, yang kula pahami, khamr niku mboten najis. Tidak najis. Buktinipun punapa? Nalikanipun Rasulullah punika menghabarkan bilih khamr punika dipun haramkan. Para sahabat menika spontan, Pak. Sing gadah 5 drim khamr niku langsung ditumplak. Sehingga teng kota Madinah punika ambune kok wah ciu ngoten nggih. Niku ambune pripun, Pak? Katose tirose kados uyuh jaran. Kula nggih gumun apa ya tau ngambu uyuh jaran ngoten nggih. Sehingga di Madinah punika baunya bau khamr. Para sahabat berarti ini tidak najis dia. Meskipun ngapunten ada sebagian ulama yang berpendapat khamr itu adalah najis. Tapi menurut kaidah kula wau khamr itu haram. Nggih. Tapi belum tentu dia itu tidak najis. Terus dia haram tetapi tidak najis. Nah, punika kaidah ingkang kedah kula panjenengan sami pahami nalikanipun membahas babagan barang najis. Lah najis niku napa? Dipun ngendikaken teng mriki kalian Syekh Wahbah Zuhaili, an-najasatu ingkang dipun wastani najis nggih punika didut thaharah. Lawanipun kosok wangsulipun thaharah suci. Menawi najis berarti mboten suci, menawi mboten najis berarti suci. Wa hiya nggih punika al-qadaratul lati yajibu tanazzu anha. Kotoran nggih. Teng mriki dipun wastani kalian Syekh Wahbah Zuhaili kotoran ngoten. Al-qadarah barang kotor, barang tidak bersih, allati yajibu tanazzu anha ingkang wajib bersih darinya. Tanazzuh. Hifadzun ala sihah dalam rangka menjaga kesehatan. Niki hikmahipun ngoten niki, Pak. Wa wiqayatan minal adza'i wad darar lan jagi diri saking penyakit lan ugi bebayan. Terus najis punika barang kotor yang harus dibersihkan dalam rangka supados kula sami saged menjaga kesehatan. Contoh, ngapunten niki Pak, ngapunten sangat kula mboten bermaksud nyindir, tapi sing kesindir nggih mugi-mugi pikantuk hidayah. Jenenge pengajiane ya nyindir ngoten nggih. Rokok niku haram napa mboten, Pak? Jujur mawon. Ketane ora tapi ngapunten kalau kula maca fatwanipun Syekh Utsaimin, Syekh bin Bas, Dr. Al-Madkur niku haram, Pak. Dr. Al-Madkur ngendikan ngaten, memang niki jujur mawon, memang rokok punika ada yang tidak mengharamkan
tapi menghukuminya sebagai perkara yang makruh. Alah ora apa-apa gur makruh hetik. Tapi kedah kula panjenengan sami imut, sama sekali tidak ada yang mengatakan hukumnya halal. Ngapunten, dalam bacaan saya mungkin ngapunten ini sedikitnya ilmu saya belum ada yang mengatakan halal mutlak niku mboten wonten. Paling ringan niku makruh. Lah punika Rasulullah ngendikaken famanit taqasyubahati istabru alitini wa irdi wa man waqa'a fi syubahati waqa'a fil haram nikaroiyan ahaulal hima. Famanit taqasyubahat sinten ingkang nebi perkawis syubhat. Ngapunten, syubhat kalih makruh niku langkung parah sing pundi, Pak? Langkung parah syubhat, Pak. Famanit taqasyubahat sinten tiyangipun ing saged njagi diri saking perkawis syubhat. Istabro alitinihi wa irdihi punika bakal saged jagi kehormatan diri dan agamanya. Wa man waqa'a fi syubhat, tapi menawi tiyangipun punika remen sering terjerumus dalam perkara syubhat, waqa'a fil haram, dikhawatirkan dia akan mudah terjatuh kepada perkara yang haram. Sehingga para ulama ngendikaken menawi tiyang punika asring nindakaken perkawis syubhat, asring nindakaken perkawis makruh, niku khawatirnya mudah terjatuh ke dalam perkara yang haram. Nah, hukum rokok niku ngapunten masih ada yang menyebutkan syubhat, ora jelas kok. Sing makruh niku ngendikan Pak, sing makruh niku ngendikan kenapa kok rokok hukumnya makruh? Ya iki padha wae karo bawang brambang. Kan wonten hadisipun makruh orangnya yang memakan bawang brambang untuk pergi ke masjid kalau masih ada baunya. Sing mbok masalahke lek ambune to. Nah nggih. Wong yo manfaate akeh. Tirose Pak, tirose niki. Dokter Matur ki ngendikaken mekaten, kalaupun ada orang yang selamat dari bahayanya rokok, yaitu keberuntungan dia. Kalau nalikanipun alit kula ben wonten sing ngendikan kula ben nanti bercita-cita Pak Lik kula kan ngerokok. Wah, sampeyan gede aku tak ngerokok kaya Likku. Rokok sempurna, warnane putih. Putih kan suci, bersih. Wah. Daripada sing warnane ireng ngoten nggih. Lah kalih rencang Lik kula aja sempurna le, danhil wae. Lah ngapa to Pak? Danhil kuwi marai ngilangi watuk. Batin ku apa yo tenan. Mosok tapi akeh-akeh anggar bar rokok watuk iki mosok obat watuk kok malah rokok danhil ngoten nggih. Tapi alhamdulillah qadarullah sampai sapunika mboten nate ngoten nggih. Lah ingkang naminipun rokok punika dia haram menurut yang haram, makruh menurut yang makruh. Tapi niku najis napa mboten? Mboten, Pak. Mboten najis. Niku kotor napa mboten? Lah dipak le, Pak. Dipak bersih diambu. Wangi ngoten nggih. Wangi niku, Pak. Wong kadang-kadang cah cilik niku sing digolekno filtere niku lho. Wah, ambune enak ngoten nggih. Artosipun tidak setiap barang yang najis punika kotor nggih. Tapi dia dijauhi mriki hifadzun ala sihah dalam rangka untuk menjaga diri dari penyakit agar tetap sehat. Mungkin wonten barang-barang najis punika kalau sering digunakan, sering dikonsumsi, sering dimakan punika bisa mengganggu kesehatan. Tapi kalau mboten lebet-lebetaken rokok teng mriki sebagai barang najis ya niku namung contoh mawon ngapunten niku sebagai contoh mawon. Teng mriki dipun sebataken pinten-pinten perkawis kados darah. Darah niku haram, nggih. Darah itu haram. Najis napa mboten? Kesimpulan singkatnya najis. Darah. Lah menawi wonten tiyang asring dahar saren, Pak. Saren niku wonten khasiate napa mboten? Sing nate dahar saren. Kula ben nalikanipun alit nate, Pak. Kali ibu kula niku dipatusne saren. Rasane ya enake, Pak. Gurih ngoten niku. Nggih ta nggih? Nah, nggih ngaku mawon kula nggih nate kok. Tapi sak samunipun napa ngaji tumut TPA niku dikandani kalian guru kula ustaz kula bilih niku nggon haram terus kula mboten purun wah moh saiki ngoten nggih.
Rada seret nggih Pak nggih. Wah niku ngangge Sprite mengke lancar Pak. Oh nate sedanten, kula kita nemu nate sedanten nggih. Tahun-tahun 88-an niku wah kula ngraosne pertama kali punika saderengipun mlebet TK tahun 88 niku pun nate ngraoske saren niku. Lah niku menawi miturut kesehatan ingkang naminipun darah punika kathah penyakitipun. Awit darah punika tempat berkumpulnya bakteri. Lah kok didahar, kok dimakan ngoten nggih. Padahal niku kathah penyakite. Wahia sami kemawon imma hissiyah kal bauli waddam, barang najis seperti baul air kencing, waddam dan darah. Wa imma hukmiyah utawi najis tapi najisipun punika secara hukum kados janabah wal hadas al asghar, seperti junub dan juga hadas yang kecil. Hadas kecil niku kados kentut niku hadas kecil. Najis napa mboten? Nggih najis. Ngoten nggih. Tapi napa wonten tiyang nangkep kentut kan nggih mboten wonten. Nggih. Semanten mugi junub. Junub niku kondisi niku najis, kedah dipun bersihkan menawi junub dengan mandi besar, menawi kentut dengan wudu. Nggih. Terus najis punika kotoran, sesuatu yang sifatnya kotor, mungkin barangnya kotor utawi sifatnya kotor, harus dibersihkan dalam rangka untuk menjaga kesehatan dan menghindarkan diri dari penyakit. Ewadene ngapunten Bapak Ibu sekalian, kok dereng saged memahami janjane kok ora oleh mangan saren ki apa to? Pun mboten sanjenengan sekolah menawi niku sampun dipun haramkan teng agami Islam niku mesti wonten bahayane. Mun jenengan mboten sah pados ilmune janjane eleke daging babi ki apa, menawi teng agami Islam niku sampun dipun larang niku mesti wonten faedahipun menghindari utawi tidak mengkonsumsi daging babi, mesti ada manfaatnya. Awit punapa? Awit Allah Subhanahu wa taala punika langkung mangertosi punapa ingkang sae kagem hamba-hambanipun. Lah kok mbiyen wong Yahudi kok ora oleh mangan napa, dilarang untuk memakan hewan-hewan yang berkuku. Menawi zaman sapunika kok boleh. Tiang-tiang Yahudi niku menawi jujur nggih Pak, mboten saged ngraosaken fried chicken mboten saged. Mie ayam nggih mboten saged. Mie ayam kan wonten ayame, ayam kan wonten kukune, mboten saged. Kedah napa damelipun napa? Mie ikan. Nah nggih, mie tapi dagingnya ikan sing mboten gadah kuku. Nah menawi tesih tumut kalian kitab perjanjian lama Taurat, ya barang-barang hewan-hewan yang berkuku itu tidak halal untuk orang-orang Yahudi. Nggih mboten saged ngraosne ayam bakar, mboten saged ngraosne napa kambing guling, napa melih sate sapi, soto sapi, ya mboten saged. Hewan-hewan yang berkuku dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang-orang Yahudi. Niku mesti wonten hikmahipun, Pak. Sanajan sapunika kula sami sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika diperbolehkan mengkonsumsi ngoten nggih. Niku mesti wonten hikmahipun. Sanajan kula sami mboten mangertosi ilmunipun. Cukup dengan adanya ayat, adanya hadis nedahaken bilih punika boleh untuk dikonsumsi. Buktinipun punapa? Nalikanipun Idul Adha punika yang disembelih ima lembu, ima minto. Oh, berarti halal. Oh berarti pas Idul Adha wong Yahudi ora oleh dikei anu. Betul yang dipun paringi minto kalian lembu. Nggih. Misalkan nggih. Jenengan gadah tangga tiang Yahudi. Mas, jenengan lak Yahudi to. Berarti kula mboten anu nggih. Mboten kula teri daging sapi kalian daging wedhus nggih. Lah ngapa to Mas? Kan Yahudi sing berkuku ndak boleh. Wah lah bacot iki Mas ndak dino mangan sate ayam. Oh nggih pun. Islam bae nak ngoten nggih. Nah punika benten. Setiap larangan Allah punika mesti ada hikmahnya. Wa hukmuha, hukumipun nggih punika wujubu izalatiha syar'an wa tab'an. Wajib dihilangkan najis punika secara syar'i dan tabiat manusia. Tabiat manusia punika menawi barang najis secara tabiat manusiawi nggih Pak. Punika
kalau tesih sihat tabiat manusiawinipun punika penginnya dibersihkan. Atosipun boten wonten ayat, boten wonten hadis kemawon secara manusiawi penginnya dibersihkan. Liqaulihi ta'ala ada dasar kalian pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Muddatsir. Allah ngendikaken wa thiyabaka fatahhir. Dan bajumu maka tahir, bersihkanlah. Lah wonten teng mriki para ulama nggih, kula pendet pangandikanipun Imam Al-Qurtubi nggih, pangandikanipun Imam Al-Qurtubi. Nalikanipun nafsiri ayat punika wasiyabaka fatahhir, dan bajumu maka bersihkanlah, dan bajumu maka sucikanlah. Ternyata punika para ulama wonten pinten-pinten pendapat. Meskipun mungkin ingkang dipun pendet wonten buku punika tafsiran ingkang paling akhir. Wonten ingkang ngendikaken wasiyabaka fatahhir niku maksudipun nggih punika athiyabu huwa al-amal. Wasiyabaka fatahhir, dan bajumu maka bersihkanlah. Maksudnya diantaranya dan amalmu maka bersihkanlah. Amal dibersihkan saking pundi? Amal dibersihkan saking sifat riya. Amal dibersihkan saking sifat pamer. Amal dipun bersihkan saking sifat boten ikhlas keranten Allah Subhanahu wa taala. Menika pendapat yang sepindah. Ingkang nomor kalih nggih punika wasiyabaka fatahhir nggih punika al-qalbu, dan hatimu maka bersihkanlah. Bersihkanlah saking nopo? Bersihkanlah dari sifat kikir, bersihkanlah dari sifat sombong, bersihkanlah dari berbagai macam sifat yang bisa menyebabkan dirimu punika berakhlak yang tidak baik. Serakah itu nggih semanten ugi harus dibersihkan dari diri kita. Yang nomor 3 nggih punika wasiyabaka fatahhir, artosipun dan jiwamu dan pikiranmu fatahhir maka bersihkanlah. Bersihkanlah saking napa? Tiyang niku menawi napa gadah pikiran ngeten iki Pak. Niku biasanipun menawi mboten atos-atos mungkin wonten waswasatu syaiton. Nggih napa mboten? Niku sampun dipun ingentaken Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nas to nggih. Pilih setan punika menimbulkan rasa was-was dalam pikiran manusia, menimbulkan godaan di dalam hati dan pikiran manusia. Lah punika kedah kula panjenengan sami tahir harus dibersihkan. Salajengipun nggih punika al-jism badan, wasiyabaka fatahhir, artosipun dan badanmu maka bersihkanlah. Berarti yang dibersihkan boten sekedar baju, tetapi juga tubuh. Menawi mboten klentu ngapunten niki saemutipun kula mawon tiang-tiang barat, tiang-tiang Amerika, daerah barat niku nggih. Niku nembe mengenal mandi lho Pak. Baru mengenal mandi punika abad-abad ke-3, 4, 5-an. Dados sejak awal mereka hidup niku tidak mengenal yang namanya mandi, Pak. Nembe nalikanipun mangertos itu, kok ana wong Islam kok gebyur nggih. Banyu kok dienggo gebyuri maksudnya apa? Nah, punika baru mereka tahu, oh jebule gen awake resik kuwi adus ngoten nggih. Dadi ngiraminipun mandi punika justru punika merupakan warisan dari orang-orang Islam. Napa wonten panjenengan tingali? Panjenengan napa tingalilah teng Taurat napa Injil ada ndak syariat mandi junub? Mboten wonten, Pak. Mboten wonten. Dados ngapunten kula mbayangni. Oh, berarti wong-wong sing non muslim kae yen bengine bar karo bojone wah ngoten nggih. Melu bar jagung kok keringetan 100, wah malah 100. Misalkan ngoten nggih. Mereka tidak ada syariat mandi junub mboten wonten, Pak. Dados tujuan mandi junubnya itu apa? Gen seger mawon.
Menawi kula panjenengan sami mandi junub ya karena memang itu adalah syariat dari Allah Subhanahu wa taala. Dados ngapunten tiyang muslim punika mandi sama-sama mandinya tapi pikantuk pahala. Karena apa? Disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menawi umat sanesipun boten tujuan mandi itu ya agar bersih, agar seger kembali. Menawi tiyang muslim boten mandi punika sebagian dari keimanan. At-tahuru syatrul iman. Mboten an-nadzafatu minal iman nggih. Menawi an-nadzafatu minal iman punika wonten yang dikatakan itu bukan hadis, kalaupun hadisnya lemah ataupun hadisnya palsu. Hadis yang pas punika at-tahuru syatrul iman. At-tahur bersuci, syatrul iman punika bagian dari keimanan. Syatr punika atasipun nisf, setengah keimanan. Berarti wong ora tau adus imannya setengah-setengah, Pak. Karena at-tahuru syatrul iman, bersih-bersih, mandi, wudu punika setengah dari keimanan. Setengahnya amal soleh sanesipun. Oh berarti aku tak nikah karo wudu wae. Nikah kan setengah agama ngoten nggih. Lah mungkin wudu setengah berarti sempurna. Nggih mboten ngoten niku pemahaman sing lentu ngoten nggih. Lah kok terus memahami terus setengah-setengah tambah setengah satu berarti sempurna nggih mboten ngoten nggih. Niku wonten penjelasanipun piyambak. Nah teng mriki ingkang naminipun jisem badan punika wasiya bakafat tahir dalilipun surat Al-Mudatsir ayat ingkang kaping sekawan. Salajengipun nggih punika nomor gangsal al-ahl wal ahluka fattahir, dan keluargamu maka sucikanlah. Artosipun keluargamu maka lindungilah saking punapa? Lindungilah saking perbuatan yang buruk, lindungilah dari hal-hal yang tidak baik. Dalilipun wasiya bakafat tahir. Yang kaping 6 dipun aturaken teng mriki wal wasiya bakafat tahir wa khuluquka, dan akhlak-akhlakmu maka fahasin, sucikanlah dengan memiliki akhlak yang baik. Terus niku bagian saking perintah Allah Subhanahu wa taala. Wonten melih wasiya bakafat tahir dipun artosaken nggih punika dan agamamu maka bersihkanlah. Lho piye carane kalau pansami punika saged membersihkan agama? Caranya bisa kita membersihkan agama nggih punika beragamalah tapi jangan bohong. Atosipun jujur, Pak. Nah kata-katahipun kula panjenenganipun niku nalikanipun beragama niku mboten jujur kok. Sing ketoke penak ditindakne, sing mboten penak ya engko sik wae lah ngoten nggih. Janjane aku ya ngerti yen sing jenenge salat duha iku keutamaane akeh. Salat witir keutamaane ya akeh. Salat tahajud ya keutamaane ya akeh. Tapi abot kan ittaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah semampu kalian. Aku kita urung mampu kok. Nah, mungkin ngoten niku, Pak. Nggih, menawi kula sami gadah prinsip kados mengkatan kala wau terus mboten pengin berusaha, nggih ampun ngantos mungkin nalikanipun napa berjalan di atas siratal mustaqim kok guling-guling. Wonten satunggaling hadis dipun aturaken kalian Ibnu Mas'ud nggih. Tiang punika nalikanipun meniti siratal mustaqim niku wonten sing berjalan cepat, wonten sing melayu, wonten sing berjalan cepat, wonten sing melampah, wonten sing timi wonten nggih. Tapi wonten sing gulung-gulung, Pak. Nah sing gulung-gulung niku ngendikan kalian Allah Subhanahu wa taala, ya Allah ya Rabb lima batok ta'aliyya. Ya Allah kenging napa kok jenengan dadosaken kula kados ngeten niki? Rencang kula cepet mlampahipun, lah kok kula kok ngisot, gek ngisot mending yen ngisot ngangge bokong, Pak. Dan niku ngisote ngangge weteng lho, Pak. Allah ngendikaken ma batok tu alaika, lho sing dadekne kowe kaya ngono ki dudu aku. Abtok ta batok ta bi amaluka, sing dadekne kowe kaya ngono kuwi ya amalmu. Awit punapa Rasulullah nanti ngendikaken man batta bihi amalahu lam yusri bihi nasabuhu. Sinten ingkang seneng ngendi-ngendi, seneng napa menunda-nunda, tidak bersegera beramal, maka tidak mungkin di akhirat akan dipercepat dengan nasabnya. Maksudipun sanajan piyambakipun punika anaknya kiai, sedulure Pak Ustad, sedulure Habib ngoten nggih. Niku menawi amal salehipun boten kenceng, niku mungkin tenggen siratal mustaqim nggih kados kala wau. Nggih, ngesot,
guling-guling ngoten niku. Niku mboten sanes keranten punapa nalikanipun teng donya pun gadah ilmunipun mboten segera diamalkan. Mboten pengin berusaha beramal. Benten nggih Pak, menawi tiyang punika sampun berusaha kok mboten saged niku benten. Kalian tiyang ingkang mboten gadah usaha sama sekali. Nggih. Napa nika? Nggih. Dan agamamu hendaklah bersihkanlah. Dan yang terakhir nggih punika asyabul malbusatu ala tahir, dan bajumu maka bersihkanlah wasiyabaka fatahir. Terus ayat punika nedahaken dumateng kula pansami bersihkan pikiran, bersihkan hati, bersihkan badan, bersihkan keluarga, bersihkan agama, bersihkan baju kita. Terus wasiyabaka fatahir punika ampun ngantos kula pansami punika yen ning masjid klambine resik, yen ning masjid klambine wangi, melipit, resik, tapi angger mulih anake do klekaran salat ra dielikni. Niku nggih klentu. Piyambakipun nami ngatosaken diri mawon. Sing penting awakku apik, aku ning masjid disawang wong akeh, wah soleh tenan nggih. Tapi nalikanipun teng griya putranipun mboten salat, ndelok TV dolanan HP, karep mulih, niku nggih klentu. Berarti piyambakipun mboten mengamalkan, mboten menerapkan surat Al-Muddatsir ayat sekawan punika kanthi saestu. Kalau memang kamu pengen bersih, membersihkan diri, bersihkan dirimu, bersihkan bajumu, bersihkan agamamu, bersihkan pikiranmu dan juga jiwamu, dan juga bersihkan keluargamu. Nah punika hikmah nggih saking surat Al-Muddatsir ayat kaping sekawan punika. Semanten ugi dipun sebataken teng mriki Syekh Al-Zuhaili mendet firmanipun Allah Subhanahu wa taala surat Al-Baqarah ayat kaping kalih. Ayat kaping 200 kalih dosa 222 ngoten nggih. Allah ngendikaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Subhanahu wa taala remen dumateng tiang-tiang ingkang remen bertaubat lan ugi tiang-tiang ingkang mutatahhirin. Mutatahhirin niku sinten to? Wonten kalih Pak. Mutatahhirin niku Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang bersuci. Maksudipun bersuci dari dosa dan bersuci dari najis. Maksudipun niku mutatahhirin niku. Lah teng ayat niki dipun sebataken kenging napa Allah kok nyebataken tawabin riyen nembe mutatahhirin. Kinten-kinten Pak. Tawabin kalih mutatahhirin niku langkung sae pundi? Gek kuwi artine apa Mas? Mas aku ora mudeng artine mbok takoki nggih. Tawabin niku orang-orang yang bertaubat, mutatahhirin niku orang-orang yang suci. Orang yang bertaubat kalian orang yang suci niku langkung sae pundi? Nggih sae yang suci, Pak. Tiang tobat niku mesti diawali dosa riyin nembe tobat. Menawi tiang-tiang yang suci sudah bisa menjaga diri, mboten nindakaken perkawis dosa. Tapi teng ayat punika Allah menyebutkan tobat dulu nembe suci. Oh, lah kok Allah kok luwih mentingke wong tobat? Nah, punika nggadahi pitengah kalih yang sepindah. Lebih baik orang yang berdosa kemudian bertaubat daripada orang yang suci tapi dia tidak merasa dirinya pernah berbuat dosa. Ingkang nomor kalih punika nyebataken menunjukkan bahwasanya kula pasami ampun ngantos nggadahi napa rasa aku yang tobat ketoke ora iso. Ampun ngantos ngaten. Kedah dipun pahami Allah mesti punika memberikan kesempatan bagi orang-orang yang mau bertaubat malam yugorgir selama belum ngorok. Yugorgir niku ngorok sing tiyang sakaratul maut kali Pak. Nah, selama belum ngorok punika masih akan diterima taubatnya. Lah ngorok sing pripun? Ngorok niku wonten kalih. Ngorok sing bener-bener ngorok. Nah, terus nalikanipun teng rumah sakit pun ngoten niku nate ningali Pak tiang sakaratul maut. Wah niku masyaallah kula nate ningali niku wah rasane ketok lara banget ya nggih. Nah, ingkang nomor kalih nggih punika yang dikatakan ngorok adalah orang kados Firaun. Firaun niku kinten-kinten nalikanipun teng Laut Merah ngorok napa mboten? Mboten Pak wong saged ndedonga saged ngendikan aku beriman kepada Rabb yang diimani oleh Nabi Musa. Niku berarti piyambakipun dereng ngorok. Nah, para ulama nyebataken
maka termasuk di antara taubat yang tidak diterima adalah ketika orang sudah kepepet tenan, mboten wonten napa pangandikan ingin badhe dipun aturaken kecuali wis aku tak tobat wae lah. Misalkan pas ngomben-ngomben nyiu teler ngoten nggih. Kok Mas mlebu jurang, wah kelek bakal mati iki lah. Aku tobat ya Allah. Mboten dipun tampi, Pak. Mboten dipun tampi. Meskipun dereng ngorok ngoten nggih. Atau misalkan dipun paringi kesempatan untuk bertobat tapi mboten purun, bareng lisanipun mboten saged ngendikan, kena stroke dari pikiran sampai badannya mboten saged melek, nembe tobat. Nauzubillah niku. Dados sampun ngantos bapak sami nenggo pikantuk napa ujian sing ageng nembe tobat ampun ngantos. Segera bertobat punika segera. Niki faedah saking surat Al-Baqarah ayat yang ke-222. Lah menika pinten-pinten dalil ingkang nedahaken kawontenanipun kewajiban kula panjenengan sami untuk menjaga diri dari najis. Sepindah malih najis yang dohir dan juga najis yang batin. Kados kula wau, jangan hanya sekedar menjaga kebersihan baju, tapi pikiran, hati dan keluarga juga harus dipun jaga. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Punika dalil diwajibkannya menjaga diri dari yang najis. Nah, sing najis niku napa kemawon? Niki wonten 7. Nah, tenan to, Pak. Akhirnya mboten kebahas. Kula pun batin wau ketok ora mungkin rampung niki nggih. Dipun sebataken teng mriki wonten 8. Kula sebataken mawon ingkang sepindah nggih punika darah, ingkang nomor kalih nggih punika bangkai, ingkang nomor 3 nggih punika daging babi, air kencing nggih, kemudian madhi dan wadi, khomer, anjing, dan yang terakhir nggih punika laham wa baul warus mimma la yukalu lahmuhu, daging, kencing dan BAB-nya hewan yang tidak boleh dimakan. Niku barang-barang najis. Nggih. Kula cicil mawon setunggal nggih punika darah. Darah niku dipun sebataken ten mriki termasuk barang najis, Pak. Darah napa? Nggih. Darah napa kemawon? Darah napa kemawon? Dipun sebataken ten mriki nggih punika adamul masfuhu al-jari. Darah yang muncrat dan mengalir minal madbuh dari sesuatu atau hewan yang disembelih. Awil kharij minal insani, atau yang darah yang keluar dari manusia. Au wa minhu damul haid, termasuk darah haid. Hayyan kana au maitan, sami hewanipun punika mati ataupun hidup, illa damas syahid, kecuali darahnya orang yang mati syahid. Darahnya orang yang mati syahid niku mboten najis. Sehingga tiyang ingkang mati syahid punika dia dikubur dalam kondisi masih berdarah dengan bajunya yang dipakai ketika perang. Dalilipun nggih punika pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am, audaman masfuha, atau darah-darah yang mengalir, darah-darah yang muncrat ngoten nggih. Maksudnya adalah yang mengalir. Wonten salah setunggaling riwayat dipun sebataken mriki, anna Umar radhiyallahu anhu shalla wa jurhuhu yan'abu daman. Umar bin Khattab niku nate salat. Salat niku, Pak, di perutnya punika mengalir darah. Jadi dalam kondisi salat ada aliran darah di dalam tubuhnya. Oh, berarti menurut hadis punika berarti darah-darah yang manungsa mboten najis kan wonten. Lah buktine salatnya tetep sah. Lah mengki wonten pangandikanipun ulama. Kama qala Ibnu Hajar, kados punapa dipun ngendikaken Ibnu Hajar. Nah, ta meniki badhe kula aturaken, darah manusia niku najis napa mboten? Najis mboten, Pak? Nah, ta mriki wonten pangandikanipun Imam Asy-Syaukani. Imam Asy-Syaukani menika ngendikaken bilih darah manusia punika mboten najis, Pak. Dalilipun punapa? Walaqad karramna bani Adam. Dan sungguh kami sudah memuliakan anak Adam. Sing sepindah. Ingkang nomor kalih nggih punika surat Al-An'am ayat 145. Nggih, kados wau ingkang kula aturaken kula wau. Allah memuliakan anak Adam. Mayit manusia niku najis napa mboten? Mayatnya manusia. Mboten, Pak. Sanajan mboten sembelih lho nggih. Lha napa wonten tiyang, Mas, ben ra najis, belen sik. Mboten. Terus manusia punika dalam kondisi hidup dan mati tidak najis.
Sehingga menawi kula pansahipun punika memegang jasadnya manusia yang meninggal niku mboten sah wudu, mandi besar mboten sah. Ndak perlu karena memang tidak najis. Terus manusia itu tidak najis dari rambut dari bagian paling atas sampai bagian paling bawah niku mboten najis. Termasuk darahnya. Nah, niki miturut Imam Asy-Syaukani darahnya manusia itu tidak najis. Tapi para ulama kathah-kathahipun mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi punika berpendapat darah manusia itu najis. Darah manusia itu najis. Loh, lah kok Umar bin Khattab sholat dalam kondisi berdarah kok sholatnya tetap sah? Ya karena darahnya masih nempel. Darahnya masih nempel di kulit. Kalau darahnya masih nempel di kulit mboten najis, tapi menawi sampun muncrat ngoten kena baju maka bajunya menjadi najis. Sehingga Syekh Utsaimin punika ngendikaken pendapat darah manusia itu tidak najis kalau memang masih menempel di anggota tubuhnya. Terus menawi jenengan sholat dalam kondisi lukanipun mengki tesih ngalir ngoten nggih. Lah niku mboten najis. Allahu Akbar mendhet tisu. Sret. Mboten napa-napa. Karena apa? Lah mosok kon mandeg ra gelem sok ditempleki kanggo solasi ngoten nggih. Nah, karena sulit menjaganya maka tidak mengapa. Ya, terus hadisnya Umar bin Khattab itu menunjukkan kalau dalam kondisi darurat darah manusia yang mengalir dari tubuhnya punika tidak najis. Tapi kalau sudah muncrat mengenai tubuh, mengenai baju punika menurut jumhur ulama itu najis. Maka tidak boleh dipakai, harus dibersihkan terlebih dahulu. Wadini kok mungkin wonten bekas-bekasipun, ya karena memang sudah berusaha dicuci kok mboten saged ical nggih mboten napa. Bukan kemudian kok wah klambine berarti ra kanggo kabeh. Lah ngopo? Lah nggih bar kecipratan getih kon dhuwur enek apa? Enek sapi dibeleh malah munggah ning gendeng getehe nibani mlebu ning nggon lemari ku nek klambine wong lembune kena geteh kabeh berarti najis. Ha mboten ngoten nggih. Ya dicuci dulu wadine kok mengki wonten bercak-bercak mboten mosok mboten napa-napa. Yang penting sudah berusaha untuk disucikan, sudah berusaha untuk dibersihkan. Nah, punika darah manusia punika ada yang mengatakan najis, ada yang tidak, tapi pendapat yang paling tepat nggih punika najis kalau dia sudah keluar tidak menempel lagi dari lukanya. Atau termasuk yang najis nggih punika kalau darah itu bercampur dengan ngapunten air kencing dan juga BAB. Itu najis, atau bercampur dengan muntahan itu najis ngaten nggih. Kedah kalau sami atau atas kalau sampai kejadian seperti itu mengenai baju kita berarti segera ganti ya pun malah napa ganti atau dicuci dulu resiki wis tak iso ilang ya wis pun yang penting sudah berusaha untuk dibersihkan. Dikecualikan nggih punika ukhilat lana maitatani wa daman. Dihalkan bagi kita dua bangkai dan dua darah. Dua bangkai nggih punika bangkai belalang dan ikan, dua darah nggih punika hati dan limpa. Hati niku darah, Pak. Limpa niku nggih darah. Tapi benten kalian saren. Nah, saren niku nggih darah tapi benten ngoten nggih. Saren itu adalah darah yang sudah lepas dari tubuh aslinya. Menawi limpa kalian hati punika nempel memang itu bentuknya seperti itu. Maka hati itu halal untuk dimakan bagi yang suka. Yen kula ngapunten kula mboten saya enggak suka ngoten nggih. Enek, Pak, kecuali kalau digoreng. Nah, yen digoreng kula urun nggih. Tapi kalau terus digodhog nggih sambel goreng ati, wah aku sambel gorengi atine rasa. Nah, bagi tiap orang punika beda-beda. Ada yang suka, ada yang tidak. Nah punika. Kemudian dikecualikan juga nggih punika darah kutu. Sing remen pados tumo. Nah, lha kok tumone gedhe men lemu, diceprot getaya kemen. Sanajan apa mengenai baju tubuh kita niku mboten najis. Darah tinggi. Nate ngingu tinggi, Pak. Nah, nate nggih. Sing ngambuni ngoten niku mboten iso niku lho, ngambuni ram sengak nggih enek getahe barang. Kenging bar anu gatel ngoten nggih. Nah, darah yang keluar dari tinggi, dari kutu, dari tumo lan sak piturutipun punika mboten najis. Tidak najis. Nah, kalau darah ikan bagaimana? Dipun ngendikaken ten mriki,
Wa amadamus samak, kalau darah ikan fahuwa tahirun punika suci menurut mazhab Hanafi, tapi najis menurut mazhab Maliki dan Syafi'i. Jenengan napa bedeti lele gede meneh muncrat, wah niku najis. Kecuali mazhab Hanafi digolongkan tidak najis. Kenapa? Lah wong daginge dadi batang halal pemeneh geteye ngoten nggih. Tapi menurut mazhab jumhur ulama selain mazhab Hanafi punika tetap najis. Yang halal itu dagingnya dan juga napa wonten tiyang wek nggih. Aku getih tok, nyah daging iku aku getih. Haram, Pak. Sengaja memakan darah kambing, darah sapi, darah ikan. Haram. Nggih. Tapi enten kalau misalkan darahnya pun itu nyampur di daging, itu benten. Atau ngapunten, jenengan godhog napa daging sapi, daging kambing, kok di dagingnya menika wonten darahnya, ikut tergodhog ngoten nggih. Lah niku kalau mau kita makan boleh. Jadi darah yang masih nempel di daging punika itu boleh untuk dikonsumsi. Tapi nggih ampun nggih ini keteh dilumurke. Dilumurke ngakali ngoten nggih. Niku nggih mboten kenging ngoten. Lah ngoten nggih. Lah mungkin wonten sing ngoten, anu we. Napa wedhuse rasa dibeleh. Gepuk, getih gen menep bahkan lengket engko garek dimasak. Niku sami mawon ngoten nggih. Kula ben gadah tangga ngoten niku, Pak. Gadah kirik kathah niku angger ajeng mangan niku mboten dibeleh, Pak. Lebokke ning warung gepuki. Kae wis meneng akeh beteti ngoten niku. Tirose luwih enak. Tirose ngoten niku. Tirose kula nggih dereng nate kok ngoten nggih. Lah punika dados darah punika haram, apalagi darah babi dan darah anjing. Sanajan sing nempel di dalam dagingnya, dia tetap haram, Pak. Aku dagingnya rasa keteh sing cek nempel wae. Nggih sami mawon, nggih, sama saja. Nah, punika yang pertama yang dihukumi sebagai barang najis nggih punika darah. Wonten malih nggih punika nanah. Nanah punika menawi kathah dia menjadi najis. Paling ngantek muncrat-muncrat ngoten niku. Nah niku nanah saking udun. Kalau yang masih nempel, masih ngalir mboten napa-napa. Tapi kalau sudah keluar banyak, itu bisa menjadi najis. Diplotot, ngeceprot ngoten nggih, mengenai baju, maka bajunya menjadi najis dan biasanya nanah pun itu bercampur dengan darah. Ya, maka tidak boleh dipakai, dibersihkan dulu semampunya. Kalau bisa hilang alhamdulillah, kalau tidak ya udah dipakai betul nopo-nopo. Kalau yang penting sudah berusaha untuk dibersihkan. Lah punika barang najis yang sepindah nggih punika darah. Mungkin kula pansami saged menjaga diri dari darah yang mungkin sering nggih sing nem-nem niku gadah jerawat ceproti. Nah, darah niku najis napa mboten? Kalau sedikit maafu. Kalau sedikit punika dimaafkan. Mboten kok Allahu Akbar. Wah batal nggih mboten ngoten nggih. Niku sing dosa napa Allahu Akbar langsung Allahu Akbar kok sing mikir kukul. Nah niku sing dosa ngoten nggih. Lha jenenge Allahu Akbar yo mikir bacaane kok malah nyekeli rai niku mboten kenging ngoten nggih. Nauzubillah min dzalik. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Lah menika zat sepindah barang sepindah ingkang dipun aturaken kaliyan para ulama sebagai barang najis nggih punika darah. Mugi-mugi kula pansami bisa menjaga diri dari barang najis yang pertama punika. Mugi-mugi saged dipun paringi kesempatan melanjutkan pembahasan yang selanjutnya. Makaten Mbak menawi atur kula babagan najis yang pertama yaitu darah. Mugi-mugi saged dipun pahami lan saged mendhet hikmahipun. Wonten ing badhe dipun tangletaken semoga Pak. Nggih. Nggih. Masalah transfusi darah, kenging napa mboten najis napa mboten. Makaten Pak, untuk darah yang ditransfusikan, yang dimasukkan ke dalam tubuh kita, punika menjadi satu kebutuhan, bahkan satu hal yang darurat. Ewadene ngapunten, punika dipun wastani memasukkan barang najis ke dalam tubuh kita, dipun aturaken wonten kaidah usul fikih ad-daruratu tubihul mahdhurat.
perkawis darurat punika saged menjadikan bolehnya perkara yang dilarang untuk dilakukan. Wonten dalil melih para sahabat punika nate wonten sing kelangan niki Pak, napa? Irung. Terus irung niku cuwil. Akhirnya pun apa? Niku ditembel ngangge besi. Ternyata membusu, Pak, bau. Akhirnya pun Rasulullah merintahkan sudah pakai emas. Padahal emas itu digunakan untuk laki-laki boleh napa mboten? Ndak boleh. Tapi gandeng menika dalam kondisi darurat akhirnya dia menjadikan emas untuk nembel hidungnya. Dan ternyata ngapunten emas itu adalah bahan yang paling kuat yang tidak mudah terkontaminasi dengan anggota tubuh. Ya, makanya sering tiang punika untune potol akhirnya menapa? Gigi emas. Niku mboten keranten kok napa nggih? Pengen pamer mboten. Ngomong lak guyu terus kita emas ngoten nggih mboten. Karena memang emas punika zat yang paling cocok untuk menambal anggota tubuh yang hilang. Sanajan ngapunten zaman sekarang sudah ada bahan yang lebih cocok digunakan untuk masang gigi. Bahkan persis seperti gigi bahannya, seperti email gigi. Nah, kalau sudah ada yang seperti itu, maka menggunakan gigi emas termasuk yang dilarang. Boten kenging menika. Terus ngaten Pak, transfusi darah itu memang kalau dianggap sebagai barang najis iya, tapi kalau itu dibutuhkan maka termasuk perkara yang diperbolehkan. Napa malih punika mlebetipun boten saking niki kalau diminum nggih mboten kenging ngoten nggih. Tapi karena masuknya langsung ke aliran darah dalam tubuh punika mboten punapa. Yang tidak boleh itu dimakan ngoten nggih. Allah alam bisawab. Ngoten Pak. Wonten malih? Sampun? Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin mekaten Pak menawi atur kula mugi-mugi saged dipun pahami leresipun saking Allah Subhanahu wa taala kaliyan tinembus saking kula pribadi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.